Fah, mbok ditemoni to Fah, raketang sedilut. Fah. Meh. Ivan di, biasane neng kene tengok-tengok wong loro. Karen diinggur ketok arep, Fah. Lu ngono. Menjero wekah nemoni aku. Konangan selingkuh mesti kowe. Ya ora. Lah mesti nesu dhek wekah nemoni nok. Iku gara-gara usahaku lagi anjlok. Kok usahamu, usaha mencolot apa kok anjlok? Anjlok iki lagi ngene iki lho, menurun omsetnya menurun drastis. Terus. Lah terus wekah nemoni ngono. Wekah nemoni wong tuane barang, rasa nemoni Ivane. Ngono iki, ngono kuwi. Keluargane kok ngono, mending ngono kuwi putusan. Kayak mending mbok putus, keluargane kok ngono. Lah kok nek wis putus karo aku? Aku tak sing nyoba mlebu ning ngono dhek e. Atine dhek e. Yen aku kan wong kuat. Anto asu. Lah kok iso kok ngono usahamu menurun iki ngopo? Ya dhek dijak sharing karo kowe, piye jan usahamu maju apa piye ngono no. Wis tak aja dhek e wong enggak mau tahu. Mau enggak mau tahu pok men nek usahamu kuwi ora meningkat ora dadi gede awak dhewe pisah wae. Lah aku yo bingung aku wis segala cara wis tak lakukan lho. Kene yeah, usahaku kuwi lancar. Percuma segala cara mbok lakukan yen kowe kuwi melakukan sesuatu hal yang kuwi cara-carane kuwi tidak mendukung usahamu. Lho piye aku yeah, bingung kudu mumpung ngono kuwi. Usaha sing perlu dicoba itu adalah usaha yang benar-benar gitu bisa membuat maju. Mudeng merah. Mudeng merah. Ngomong apa lagi wae? Iya. Ora mudeng terus aku tambah meneh wong aku ki tak kok karo kowe iki. Ya mudeng aku kandhanono. Aku mau ngomong apa? Aku ki lagi mumet to. Ora, yen masalah usaha. Ki anake sapa to, Kak? Lambene kok banter meneh ya. Nek kok ngene. Ora iki. Ki wis ucul to. Ndak iki tak kunci setang mbok goleki sedina. Kene. Ini babakan usaha. Kowe iki ben maju gampang, Jeng. Gampang. Loh, aku dhisik lulusan. Loh, gelar loh, aku kuliah wis digelar loh. NBA loh, Bos. Ini masalah bisnis oke no. NBA iki basket. Jedeg. Alah sing hubungane karo bisnis kuwi loh. Nek ekonomi kuwi MBA. Kowe kok ora digelar malah mudeng no. Ya rasa ra mudeng, ra mudeng kuwi gelare kuwi. Ya kuwi, aku kuwi. Hati masalah bisnis aku mudeng. Saiki usahamu maju. Kowe pemane dodolan. Kowe dodolan usahamu apa? Dodolan. Dodolan. Yen kowe dodolan kuwi kamu harus menggunakan produk yang apa yang kamu jual. Dadi wong gen yakin sing tuku. Misalkan umpamane kowe dodolan obat. Heeh. Yen mumet kanggo iki. Ha kowe ya kudu modal obat kuwi berarti kowe mumet yang menggunakan obat sing mbok jual iki mau. Iya. Misalkan kowe dodol sepatu. Ha. Wong gen tertarik kowe yang menggunakan sepatu sing mbok padha sing mbok dol. Dan wong yakin oh berarti sepatunya emang bener-bener apik. Wong kuwi sepatule wae menggunakan istilahnya ngono kuwi. Sesuaikan apa yang kamu pakai adalah sesuatu yang kamu jual. Oh, ngono. Tadine pantas ngono ya. Dan menyesuaikan apa yang kamu jual itu harus kamu pakai. Iya. Dan orang tuku yakin, "Oh, wong bakule wae sing ngedol wae nganggo, berarti emang barang itu bagus." Berarti kolusine kuwi. Solusi! Solusi! Iya. Enteng? Iya. Berarti prostitusinya iki. Panggone ngendi kuwi? Wis bener solusi iki, Pak. Iya, solusi. Berarti solusine iki barang apa sing tak te kudu tak nggo. Iya. Gen wong-wong tertarik. Langsung nyantok bener. Iya. Ambah. Matur suwun, ya. Matur suwun ya. Kang tak copot. Wis, tak tinggal ngono sik. Iya. Oke. Iya. Makasih, Ton. Fa, aku akan berjuang lagi. Mas Tony. Meh mana? Aku toh. Amen nyusul Cepi no. Neng di? Oh iya. Iya sisan tamong iki kowe. Jare ndengi Cepi ning omahmu toh. Heeh. Ha terus kepethuk aku ning jaba kae. Jare ra mbok temoni. Sengaja. Lho kok sengaja piye toh? Jare ini Cepi iki kan lagi usahane lagi jatuh. Iya. Ha terus karo keluargamu karo termasuk e barang nganti ra mbok temoni terus mbok teke ngene Cepi ngene. Ha ta? Heeh, nyat sengaja aku. Kok sengaja piye to, Pa? Jenenge wong pacaran Cepi iki usahane lagi down, lagi turun. Kudune kene ngeki semangat karo dheke. Gendheke iki iso bangkit usahane iso
berkembang meneh, ora mbok teke ngono kuwi. Ya ne ben tak sengaja. Sengaja piye? Ya ben dhek iki mikir. Kowe ra hubungan karo Cepi kan ya wis suwe to. Kan kowe ya ngerti to, Cepi kuwi ra ndek pikiran lho. Lah iya, masuk kowe barang kuwi. Wong senengane kok ngono kuwi, kudu nyek semangat. Yen di saat pasanganmu itu lagi jatuh, kamu harus ngasih semangat biar bangkit lagi. Ha saiki dhek iki tak kei motivasi dhek e, gen usahane lancar. Ha saiki dhek e lagi usaha, lagi kerja keliling, nawake dagangane. Ha iki mau aku neng keliling neng daerah kampung sebelah kono. Lho, saiki dhek dodol keliling to? Oh, parani aku pengen ngerti tip-tipku dhek iki kuwi berhasil apa ora dienggo ngedol dagangane. Ya aku melu nek nu. Ha, ayo sisan kowe karo dhek takon ngei semangat. Ya wis. Hadah te. Beha adah pen. Hadah te. Beha adah pen. Jalan ge. Hadah. Beha adah pen. Kudune ngei semangat terus karena Cep iki sok ban bakalane dadi bojomu to, Pak. Iya. Loh, Cep. Ngopi apa, Mas? Ngopang apa? Aku ngene iki mergo nuruti omongane Dek Nen. Wesik nuruti piye? Lah jarene aku mbok kon dagang. Daganganku ora payu. Aku njaluk solusi kowe. Kowe ngeki solusi apa sing mbok dol kudu mbok enggo. Lah iya bener. Lah iya. Lah iki tanggo. Dodolanmu apa to? BH. Piye? Payu. Payu matamu. Aku anggur muter-muter do nutupi lawang dikira aku malah kaya wong edan. Ya kan aku ndek ki ra omong yen daganganmu kuwi BH. Wah, aku nek cara iki mending kita putus. Yang penting happy.